Niki kan lelean apa mboten, Mbak? Para sedulur mangke nempun balekake guna kaya kula suwun sami dumugi ngriki kalih tiang stri ugi, nggih? Mong semanten atur kula. Niki Pak Isek Watuk. Utawa ngamini, utawa mirengati. Nggih, nggih. Dados antarané tembung amin. Niku mugi Gusti Allah ngijabahi panyuwun kula. Niku tetembungan amin. Iki wis. Nggih. Dados antarané tembungan bismillahirrahmanirrahim niku tegesipun nyebut asmaning Allah. Asmane Gusti Allah. Kados dene alhamdulillahirabbil alamin. Nggih menika. Sedaya kumpulane mugi kunjuk dumateng Gusti Allah sing damel gesang. Dateng sadaya manungsa utawa sadaya makhluk. Nggih. Dados mboten namung tegese kangge umumen tok mboten dadose wonten kepentingan sedhi. Dados nggih pancen pun dumumake utawi samangsa nanging nggih wonten maksud nangsuti. Sebab nek mboten wonten tentu mboten ditindakake kados dene bangsa leluhur kula sampeyan. Nggih. Niku kaya ngoten. Amit panjenengan. Nggih. Niki kula lek digawe menang niki. Terus niki mau Pak Saum anjarwake bab mangsude tembung amin. Para dulur, nggih? Mangsude tembung amin iku amin marang Allah, amin manake marang Rasulullah ajemangin. Tegese cara jawane ketrima sing dadi panuwune kabeh para sedulur. Ora ning Endreto, ora ning Pak Marjali Toto, nanging njaluk slamet kabeh sing mejeni ya kabeh sing diseseni. Nggih sing ngamini. Sing ngamini sedaya. Dados tiyang kepungan niku pancen sawijining tradisi, tegese tradisi. Niki tradisi niku tembung cara fras. Cara jawane biasane karmangane kesenengane pancen bangsa Indonesia sawijining bangsa sing seneng slamet mau kula omongake. Dados tembung amin tegese ketrima sing dadi panuwuning kabeh para sedulur sing mangkene. Nggih, Mbah? Nggih. Ngertos maksude sedaya? Nggih. Milane tiyang kepungan niku perlu sanget supaya slamet. Slamet sing kepungan, slamet sing dikepungake, slamet sing gawe kepungan. Niki maksude kaya niku. Niki matur kesuwun. Mboten namung ngayawara. Mila yen mboten wonten alangang napa mawon, tembung kepungan utawa diundang kepungan, tembung slametan diundang slametan niku perlu sanget bangsa Indonesia. Sebab pancen sampun warisangane nenek moyang bangsa Indonesia kabeh seneng banget slametan. Maksude njaluk slamet. Nggih napa mboten, Mbah? Niki sepatu sithik. Njaluk teh sithik, Mbah. Ah. Niki bapak perwakilan sing teng pundi jagat krungu. Niki padanu njaluk teh. Sebab lagi watuk, lah ngger kumpul krungu to. Ha nggih. Nek ora watuk ora njaluk.